biru an ulaga qali. Alhamdulillah. Senengannya Kait Maria cik luang sanjuk. Ya Allah gawat tas. payung Sri. Oh. Kan gak langsung mudan. Kowe ora tau mangan-mangan nang gila. Mbok iki dibanakno sik ajudan. Langsung Joko iki lho diadai sik terbangi. Kok Dadakno. Ini yo estafet. Sampun, sisa siji sik an. Loh, kurang setunggal. Loh, Mak, iku malah kan siji ya, Mak. Ora. Lah iku Wah, Mak, pas masa kok. aku keliru man Terus delok. keliru kon lek gitu. Oh. Irang setunggal. Wis ya rek, aku mulai sik ya. Iya, Mak. Oh, sing iki Pak Nosri. Apa benar sing yo sing berkat kurang situ iku, Mak. Ya Allah. Mboten gak tau mangan-mangan kok dulap. Ya ya Allah. Eling biyen niku untunge saiki putuhe wis gedhe. Yen putuhe sik cilik. Momone yang dijak salah ku putuhe dulap yen sembarang kali. Betul kok nanjeni. Jangan gak nemu kok koyo ngono gak tau mangan-mangan. Iya.